Wonten paring pangandika Gusti ningali ngabdi Prabu Tangga Wijaya Wantri.
Wasesa ana parinangan dika tegya tunggul yaksa kece-kece wali kece sadat setan wali kobra kula pun tegya kala tunggul yaksa nyadong dawuh Gusti apa marmane jeneng sira kabeh suti bali negara jurang parang suh lagya ketaman pagemblung larang sandang uga esuk loro sore mati sore loro esuk lebo ana ngalang kubur nganti pating jlerit kawulaku kepengin gayuh marang katendra mandha lho kok jeneng ingsun nampa mangsiting dewa negara iki bakal dadi negara kang tata titi tentrem yen diruwat dening Semar Badranaya. Kowe ngerti Semar apa ora, Bro? Sama saya mantap mantor menomai Pak Ompaan api wong suci kondole wong apos ampun diwastani kula niki pamer Semar niku malah adikunda. Lho, kepiye, Go? Semar adimu, Go? Iya adikula ning manggene wonten tanah Jawa ini. Malah kebeneran, Go. Togok manggon ana tanah Sabrang, kowe duweni sedulur ana tanah Jawa. Lara-lare kepiye, Go? Nikah niki kula tek mandan merupus rin. Merupus kepriwe Kang Togok? Putar niku maju niki. Sederenge kula medhun Ngercapada. Riyin wonten kayangan niku enten dewa baguse padha, mencoronge padha. Niku putrane Sang Hyang Tunggal. Sing kedadian saka cangkang putih-putih nduk karo kuning-kuning. Kedadian saka cangkang putih-putih nduk kalawan kuning-kuning kok. Cangkange sapa, Go? Cangkange niku Sang Hyang Antoga. Lho. Antoga? Nggih. Putih-putihe? Putih-putihe Sang Hyang Ismaya. Kuning-kuninge, Go? Kuning-kuninge niku Sang Hyang Nilakanta. Niku dewa telu asal sindene wangsan persis. Ora ana bedane. Babahe padha
mencorongnya padang mulai nindar di sebuti lori ke gue antok go bisa go menjewungi aja darani togong niku pamer antok go niku ngigulan niku kowe dewa kok walaupun suwe menurut pamer dewa kiri niku ora kemenangan dewa niku lanjur Ismaya kok Ismaya niku Semar adi kula sing manggon teng tanah Jawa Nilakanta kok Nilakanta niku Bathara Guru sing dadi ratu ning dewa nang kayangan dewa sing sugidewek dulur kula sing sugidewek niku Bathara Guru lah nek sora kita ki apamu hari ini kita petarangan waduh gue melocot lah dheweke dhewe mau petarangan yen pancen kaya mengono togok ngerti dununge Semar ono ngendi kuwi apa niku guna adi kula manggone wonten Karang Gumenggeng ana sing ngarani Karang Kedempel ana sing ngarani Karang Tumaritis ning nyun pangapunten upami panjenengan kepengin boyong Semar niku niate ajeng ngruwat Sukerto utawa ngruwat pagetuluke negara kok sara kula ing pangapunten Semar niku nggih kawula ning kayunge anggerken boyong teng tanah sabrang niku Semar niku kayunge napa purun napa mboten timbang panjenengan abadu boyong Semar sara kula panjenengan tiru kaya pola tingkah Semar mawon nistaya negara mriki mun tata istilah tentrem wong tiru pola tingkah Semar Semar sing kepiye kok pangapunten iki saben-saben wong sing diomongi Semar mesti dadi wong siji menungsane tansah manembah ing ngarsane Gusti lumantar agama kapercayan kang rinasuk saben-saben menungsane sing diomongi dening Semar mesti tansah manembah ing ngarsane Gusti lumantar agama kapercayan kang rinasuk contone Pandhawa 5 nika sing jenenge Pandhawa 5 niku satriya sing nganggo patuladan temenan tumrap urip awit nika wulangane Semar kejawi manembah ing ngarsane Gusti Pandhawa niku wonge jujur kok ora seneng goro angger iya ya iya angger ora ya ora ajining diri sekalati ajining selira saka busana omongan adalah doa ini ngomong Pandhawa ora tau Pandhawa selimpet beda kok bocah iya bayaran 750 ya kan Wedon 350 ulane gering taun kuwi kaya ngono Bang Pandhawa jujur suci atine nindakna undang-undang negara ora tau melanggar karo undang-undang iku wulangane Semar lah banjur kepiye kok cangcut kaliwandan jaga adege nusa lan bangsa sing jenenge wulangane Semarang negarane niku Ketaman Parangamuk saking negari manca niku kawulane duwe greget sabiyantu mrimbot kerepotane ratu antaraning ulamane umarwe karo umat niku manunggal dadi siji tepuk tangan kanggo para Pandhawa niku ana wong sing wani ngrasani negara nganti ngudi-ngudi kamardikan Allah Semar bawur nolo garing petruk ora ketang alulu buntung digawa
urung satriyane Werkudara keceng dada luntake ludira sate nyawa mesti dilakoni membela sing penting bener niku wateke wong Pandhawa liyane ana kok nggih wulangane Semar wonge seneng nulung karo sapa bae ning ora duwe pamrih sing wis-wis wong ngraweh wulana pamrihe awe menes ngoblos sing upamane kan berarti ana pamrih ning wong Pandhawa ora nulungi sapa bae ora duwe pamrih apa-apa rasane mung rasa welas rasa asih karo sepadane murid panti semboyan kabeh umat kudu nandang kabagyan niku apik kok ono sae ning apik kepenak ngomong angel dilakoni kok yang dek sing ngomong durung karo ante yang lakoni ning yo kula siap belajar niate karo panjenengan amar ma'ruf nahi mungkar nidokna barang sing apik nyegah tumindak sing angkarang luka ini yo bener kowe bener kok lanjut liyane kok sing jenenge wulangane Semar mesti pribadine kuat wani urip karo kekuatan diri pribadi tegese ora tau asma minangka godhog duwe jati diri tutupi ya Pak kejawi sing kaya niku uripe nang bebrayan niku kanthi dasar alus budi pekertine seneng gawe padang seneng gawe marming liyan ora tau gawe seri sugih pangapura ora tau seneng gawe gegeran niku wateke wong Pandhawa wulangane Semar lha sing keri dhewek waton wulangane Semar niku percaya urip nang alam dunya niku ora langgeng owah gingsir gilir gumanti nyakramang gilingan maune ora nana dadi ana sawisan arep bali mring asale ora nana niku asal wulangane Semar muni kaya niku urip saka sapa sawise urip arep padang apa ngesuk baline marang sapa sangune wis cukup apa urung niku kaya niku gajah mati ninggale gading macan mati ninggale berundang menungsa mati ninggale apa tak utang dengkul oh wargane ngomong temen-temen jenenge kowe wis yang lucu-lucu pada guyu apa menajar sepanu kan dan toko berdiri kok kenal toko banyak lagi dadi wong penting kowe balak uji dungan kabeh kowe ye novane ye mau bundar kayak donat sing nyarunnya langsung bergas nanging kok aku kuwi durung percaya marang ucapku senajan kabeh sing mbok ucapake kuwi mau bener aku kepengin ngepyakno para wadya bola gelar papat kudu jujuk ana karang gumenggeng semong-semongso kepethuk karo Semar lan ana sing dadi pepala wadya bola digerik lampik brungkat kimpul bebasan agar sebareng ayo bareng-bareng jujuk ana karang gumenggeng kuwi monggo